Harjaka blae iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian. Gedhe tenan. Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakehan gunem biasane ya wis weruh. Acting, Ci. Diwasana Sena. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Tibani tanganku jebol dadamu. Colke. Hei. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah gugu karepe dhewe. Buta, culna Dimas Gatotkaca. Kang, wis to percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culna dhisik kuwi. Diculna dhisik Kakang Gatot. Lah ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe kira ya sapa? Kowe kira ya Wasami Aji to kok dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki buta iki apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki. Aleman nek Mas aku. Pade, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku. Wah, tak gulung kayangan.
wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau siwa sami aji. Iya Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane manungsa kuwi ana watese. Wa pun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Bisa gede dhewe ngono kan, Kang. Apane Dimas ora anu nyali. Iki lho. Mental iso gede dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu pening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas. Kahangro sumbar Katara watara bumi kunjing Waludo guntur ketuk Lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra di muka. Inggih. Lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra di muka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegironen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusakan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih ngestoaken dawuh. Lajeng bidhal ula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budhalke dina iki uga. Oh inggih nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Budhal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih. Ayo co mangan. Ayo co mangan. Manis
munyang ameh menyang neng neng hoyong amanyo nak munyang ameh munyo nyomongan ameh munyang waduh butone wing sita ora masalah ayo sing liyane Yung sing liyane ayo to sing liyane lah salah ora masalah yo wis entek butane wis Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Baludo guntur ketuk ngalah dalah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methukke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Merga kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa?
Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Girigudha, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah yo aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gatheng sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh. Ayo, ngantem mo. As, mati. Oh, biar wis sambato ya Antasena. Major ini. Candhak kowe ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Kecil mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kocian. Nyoburi. Kocian. Mati. Sirah. Siap tenan ampuh tenan. Antem mau meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, loh, wah. Hut, push, hut. Waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh.
Diterono. Aduh. Mati lo Kang. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Aduh. Pancen anak Pandhara bisa disandhalene ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae.
leng-leng ramyaning kang driya lerewang condra katawengan sumo ing tias kadhuretan limut kapyataneng ngrujek Minggri Yoma Nawo Kekunging iwang seso aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan wah perkencong Waruda yang pak pong bu bolong kali code sapa sing gawe nuwun sewu Adi Guru mugi dadosna kawuning Adi Guru nalika semanten kula wonten ing Sanggar Palanggatan Negari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembang. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praegipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om Ilahing Astunama Sidam wayah ulun luput us gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati hamriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri angediri bawana. Para weng tekeng duksina gilir gumanti tanpa kembo. Temahan dadi petangan dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinerambun kaya Jawa pating karembiah dadi pepadhanging kutu-kutu awalangatoga buron wana myang buron toya dadya bebranaan kang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya lan wanita sapontho-pontho anut golongane dewi-dewi. Anengging negari Pundita kang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adrinuwih dasa 10 para aran kawiwitan duksina marang kawekasan. Sanadyan kathah titahing jawata ingkang sinangga ing pertiwi kasongane akasa kaapit ing Samudralaya
racak sami hanggana raras nanging datan kadya ing grupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya Kuru Janggala ya Liman Benawi ya Gajah Hoya pramila winastan negari Astina Karanada ing nguni yasane Prabu Hastimurti apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 datan antuk kalih 1000 jangkep sedasa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah rimpah loh jinawi karta tata Toraharja Cigra kowe nenangno jejuluk ira Nalendra ing Ngastina lamun marang kathah yen mantri Punggawa buta raseksa pandhita peparap dewa bebisik lamun ratu kawenangake jejuluk sinten to dasa namanira dasa 10 nama kekasih menang jejuluk Sang Prabu Duryudana ya Suyudana ya Jaka Pitana ya Kurupati ya Gendari Putra dasar Narendra kundang ing Rat Pramudita berbondo remen geganjar marang kawulane nanging kirang mersudi ing reh tata kramane kadang 100 kang nyentana tenuja kesenengane marma sagung prakadang racak sami adigang adigung adiguna ujare sajuga Sang Nata kepareng miyos pinangkil munggil sitinggil binaturata lah sinten to wau ingkang kepareng caket mangarsa kalian Sang Nata lenggah mabukuh amari kelungko lir tuh menika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati kaleres paman kalian Sang Nata mila kinarya dadi warangkaning Sang Nata Patih Harya Sengkuni mangkaraken lenggahnya Sang Nata ing Mandura nangge Sang Prabu Baladewa ya Balarama ya Kakrasana dene tindhing Prawadya Balakurawa pisananipun Raden Kartamarma Prakadang Kura miwah para sentana Bupati Nayaka hadir blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi nanti kaya doyong pacak suci ning alun-alun Sang Nata dupi mulat pasewakan sampun ketingal mila rasa hamedhar sabda dadi mangkono pangudas maning driya ingkang dereng kawedharing lati Sritena ning pasewakan
sritinoning pasewakan busana busana kang maneka warna maneka warna sepak puspiteng udyono miang pancrah sarwa rukma rinenggeng kang manik narawata abro prabanyo kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring dade wimbuh kakonda mrek mingin katyuping samirana monto separan kang mangambar kungas hengebeki madyaning pasewakan tandya lang katining kang awan kang sapa-sapa nikeng ngastina samantara tekeng Tegal Kurunarar ya Kresna laku sireng
Parasurama Kanwajanaka dulur Narada kapangging iko takal miluri karya sang bupati sang abu pati jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat Paman Arya Suman ayo ndadekake guguping manah pakenira menira piji mangarsa paman Trigantalpati kawula nuwun nuninggih nggih anak Prabu Duryudana sak kelangkung gurawalaning panampinipun ingkang paman ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Duryudana wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitir acara maras nanging sareng wonten ngersa paduka tebih saking ngraos kemarasan kok nggih wantar sabda pangandika paduka anak Prabu kawula nuninggih nggih anak Prabu Duryudana nggih paman ingsun percaya pun paman minangka dadi badal wakil ingsun Maranata-tata rakiting negaring Ngastina Maradyagi matur marang jeneng ingsun samendhang aja nganti ana kang karempit paman plasa jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya mboten wonten ingkang badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa lan bangsa kangge mendhakipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun gegladiolah kridaning aprang sak wanci-wanci praja paduka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Duryudana pun bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawarna putung sumangga kabandhemna kangge nggih paman ndadosaken bombong ing raos sing manah ingkang putra ing Ngastina ora liwat pakaryan kang utama tindakna saklawase tan kaprayogakna anggen si paman leng rawuh paduka Bapa Pandhita ing Sakalima. Oh, gadhok blakodhok walake, Pak. Samarante, Allah. Nuninggih, Nger, nuninggih. Tansah pinaringan kawidadan, mboten wonten sambi kala swanipun ingkang bapa ing Sakalima. Mangga widodon kala swan kula tebih saking Rubeda. Ingkang bapa ngaturaken putyastutinipun bapa kunjuk wonten ngarsa paduka. Nger, Nak Prabu. Nggih. Sampun kula tampi akarya bombong ing raos sing manah. Boten langkung
dipun sekecaken jengandika lenggah bapa panembaning saka lima. Nggih, nana nggih. Sampun boten kirang prayogi saenipun ingkang bapa ing saka lima. Anak Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa sawetawis lenggah wonten ing Datulaya Praja ing negari Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sahandhap pepada paduka. Kanjeng Koko Prabu semban kula pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu. Wah, jagat Dewa Bathara iya Yai. Salangkung katedha kalingga murdosih. Kula martanipun Yai Prabu dhateng Raka ing Mandura. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manah. Namung keparenga ingkang Raka ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngarsa jengandika Yai Prabu. Kula tapi karya bombong ing raos sing manah. Boten langkung kecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu semban kula. Kawula nuwun Yai. Sampun boten kirang prayogi pisanganipun ingkang Raka ing Mandura dinten samangke menika, Yai. Namung semantena Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyong dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung boten lega raosipun ingkang rayi Ngastina menawi dereng wonten piyosing pangandika paduka keparenga hangglu birnosih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi. Anggen kula wantun hamboyongi rawuh jengandika Koko Prabu Baladewa. Wah, dalah jagat Dewa Bathara Yai. Sampun ngantos paduka paring dawuh ingkang mekaten kula. Mestinipun sampun saktrepipun menawi ingkang Raka katimbalan tumuli sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang Raka menika minangka dados pengayomanipun kakedah tanggel jawab. Mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapting negari Ngastina. Wawan sabda kalian paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih rikalenggan samangke ingkang Raka kedhawan sowan wonten ing negari Ngastina, Yai. Gareng sampun samapta ing gati sawega ing diri. Ingkang Raka sampun prapting Datulaya Praja Ngastina, sumangga kula aturi jengandika Yai enggal paring pangandikan. Enggal kababaro ingkang saekti, Yai Prabu. Semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan kok nggih. Semunipun radi kaget manahipun bapa. Teka paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun. Mugi wonten sukalilanipun penggalih paduka angger anak Prabu. Keparenga hamba barna dhateng ingkang bapa ing kepatihan menika. Janjanipun menika wonten paridamel menapa? Tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi lak ngaten. Senajan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi teka paduka ngawontenaken pasokan ingkang beneh lawan padatan ndadosaken kejot manahipun ingkang bapa nger menawi kepareng kula aturi kawedarna ingkang akathah tumunten kababarna angger Prabu Duryudana. Hanjra ingkang puspita kasiliring samirana hambre
sekar kadung ko ngas gandanyo baweh raras retnaning driya Bu wonten tau Yai rikalenggan samangke kula boten badhe ngrembak perkawis negari miwah kanarendranipun ingkang ngrayipun Duryudana namung dinten sakmangke kula badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina inggih menika kulawarganipun ingkang ngrayi pun Duryudana. lho wonten menapa Yai menawa wonten perkawis kang ngembet dhateng ingkang garwa paduka nenggih pun Nyai Ratu Banowati menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kaluwarga paduka sanesipun Nyai keparenga hamba barna dhateng ingkang raka ing Mandura Yai Duryudana nggih waleh-waleh menapa Koko Prabu tigang dinten kepengker kula nampi tetangisipun Atmaja kula si Lesmana Mandrakumara anak kula Lesmana gandrung kapirangu kalian salah satunggiling wanudya wekasan nangis wonten ing pepanggonipun ingkang ngrayipun Duryudana piyambakipun muthah kepengin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita menika kala wau prastyanipun Lesmana menawi boten kasembadan anggenipun badhe anggarwa dhateng wanudya kala wau badhe dipun enthengaken pejah gesangipun ndadosaken kagiyating manah ingkang ngrayipun Duryudana ngemuti bilih anak kula jaler menika namung Lesmana Mandrakumara ingkang benjang kula kadang-kadang supados nglintir keprabonipun ingkang rayipun Duryudana menawi kula sampun kepareng lengser keprabon menika ingkang dadosaken jibeking manah kula Koko Prabu Baladewa mangke rumiyin nuwun sewu Yai paduka menika Narendra Gung Binathara jagat menika ngantos kebrebegen dhateng ngumandhangipun Narendra Ngastina Narendra berbandha bandhu sentana paduka menika Narendra ingkang berbandha tegesipun paduka menika Narendra ingkang kasugihanipun seprapat jagat Narendra ingkang sugih bandhu tegesipun paduka menika Narendra ingkang ngabebela raja menawi namung babagan badhe malakramaken ingkang putrapun Lesmana kemawon taka datang wong ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten mestinipun anggenipun badhe malakramaken ingkang putra menika wonten wigati dene paduka ngrawakaken para sepuh madyaning Daturaya lakar kalersan mekaten Wa Prabu Bloko Suta blakotan terus terang kemawon Koko Prabu jibek manah kula amargi gagas dhateng kawontenanipun Lesmana menawi ingkang dipun gayuh menika lamak ing wanudya kemawon tartemtu kula boten badhe ngrawuhaken para sepuh namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanudya menawi mangke sisip sembiripun
namung dados dardah, namung dados pasulayan Koko Prabu. Liripun paduka paring dawuh ingkang mekaten. Koko Prabu ingkang dipun gayuh kalian Lesmana menika nun inggih putranipun kadang kula panengah Pandhawa Si Janaka, putra ing Madukara ingkang sesilih Dewi Janakawati. Mongko kabar ingkang sampun sumebar, pawarta ingkang sampun warata, Janakawati menika sampun kapacangaken kalian salah setunggiling putra Jodipati. Atmajanipun Yayi Werkudara nenggih Siantasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca ing atasipun ngarah wanita kemawon kok inggih ingkang sampun pacangan menapa boten badhe saru dinulu, menapa boten badhe ngempet dhateng wirangipun tiyang sepuh menika Koko Prabu ingkang dados sabab dene kula ngrawakaken para sepuh wonten ing pasewakan agung ing Rikalenggan menika. Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara Yai. Nggih, leres pangendikanipun Yai Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak sabab menawi sisip sembiripun samangke lajeng tunguli ampya awur-awur anglamar dhateng Janakawati ingkang sampun kapacangaken kalian anak kula Antasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejane malah ngembet dhateng ingkang sepuh. Tegasipun ora sing padha panca bakah, sing padha ora trima, ora urung sing tuwa-tuwa. Menika mangke boten sae kedadosanipun, Yai. Nggih. Kasinggihan mekaten. Paman Arya, kula wonten dawuh nggih. Miturut pamanggihipun paman kados pundi? Nah, lek niki nun sewu nggih, nun sewu. Mboten nama kula badhe hanglinci carang apa-apa. Namung tumrap ingkang bapa ing kepatihan, niki tumrap kula lho niki. Janakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian wayah kula pun Antasena. Ning tembung dipun pacangaken menika lak dereng resmi, menika lak dereng sah. Tegesipun menika tesih milik umum lak ngaten. Lah menika iki wong nembe pacaran. Lah padha wong pacaran to niki. Wong pacaran menika adile namung werni kalih. Nek jodoh nggih kados lirik lagu Manggya Lestari nika. Menawi mboten jodoh anggih sewu margenipun anggenipun badhe pisah. Menika. Menika terus juntrungipun rungkat entek-entekan. Langkung-langkung Antasena kalian Janakawati anggenipun pepacangan menika dereng dipun adepaken kalian para sepuh. Lah menika teges lak dereng nampi lilahipun tiyang sepuh dados Janakawati menika tesih milik umum menawi cara gaulipun ngaten menawi cara kula ngaten menika lho nggih. Oh, Nger. Kula kok rada cocok kalian pemanggihipun Dipati menika. Jenenganipun Janakawati menika nembe dipun pacangaken kaliyan Antasena. Wong sing dipacangke menika saged dipun rusmi, Nger. Katon kados pundi mangke caranipun supados si Janakawati menika purun dhaup kaliyan wayah kula pun semana. Menapa dipun iming-imingi Mas Picis Rajabrana? Dipun iming-imingi kalenggan derajat pangkat kula kinten samangke badhe saged kelampan, Nger. Tumune nilar dhateng pun Antasena ning samangke tumuli teluk kalian wayah kula Lesmana Mandrakumara. Bawadurna. Kula, Nger. Nuwun sewu. Janakawati kaliyan Antasena menika sampun dipun pacangaken. Kenging menapa Bapa Duna lajeng aja-ajahi dhateng Yai Prabu Duryudana supaya misahke katresnanipun si Antasena kaliyan Janakawati.